Tunggu cumbang paling mau pakin belak limau pacar nanti pun pakai di sini sang kopo. Hanem wah, hanen wul. Mereka anugerah ini pun gusti kagawe papa singkutra. Sampai kan saya baru putra kan sami mangayo. Ayu, ayu, arah ayu kan sami opinangi. Joyo, Eno Swantoro. Waroko Manggolo Udro Udro Komplek kare iya pecuk sama diwang satu cancampi kecini tapi menantau sini gede sang popo. Si kerohani balik berkatak putra yang kasih lenggah bangga di pun sasono busono. Berkatak putra yang gawat cuma ngasoyoman ngatindak nyokan samiohan nitih turonggo. Wah, rogo, manggolo, utro, utro. Hey!
Thank you.
Broto Siro Broto Jaya Lutino. Lampai lo Broto Jelik Matarangin Broto Timur Prabu Kono Sewandono Engkang Andari Akan Gusti Ratu Nipun Ngawatan akan arah-arahan saking Batarangin tumuju wonten ing Kraton Kadiri. Inggih sampun panjenengan nglamar putri Kadiri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Arek kala sepatan mlebet wonten sajroning wana Gunung Kendhek. Kapegawon dening panguwasa Gunung Kendhek. Prabu Prabu Caleg Sendi sami ngedali lewet tatet ala teng kata dan yang kong kontang nidi yang sangat dimicil denyo mangambak-ambak boyo poro tamtomo Waroko Mangkolo Putra Lewaksana Paris Siap! Pripun? Padang Bulan? Padang Bulan Siap! Thank you.
Thank you.
Oh.
torok dan bapatri nyedap sari Wah.
Thank you.
Ibrahim yang keenam, monggo serampat keno bajing loncat keno nek digabung bajing loncatin joget serampat. Durung dik dela. Apa?
Bisa nyawiji
Apa terasane malam
panati su mandap tangan ucai nangis gila jeneng hatiku nambah jeru marango terasnoku mandap tangan pengen katamu lapo gondeng iso mapan iki lapo nek ngono weh jan koyo nyuntek suket ka lho kok ora wayahe nek gondeng keri-keri ya ala ala manis e ala ala anake sapa iki Obat-obat, biasanya kecil jadi apa le? Maling. So kapan aku rap ngerti apa sengsara nenekku? Sengsabar yole. Yo nganggo lakon yo nganggo laku.
Mesake lho sing dadi bendang mari lho. Mun apa dijogo apa? Wes, nek nambani papat teh. Sing nambani papat. Bapak Joko. Teh, lho, banyune teko ndi? Lho. Wis teko kabulator barang. Lele. Lho. Aman. Lho. Lagi Pak Endole kok saya telas, saya telas. Lho. Ya Pak teko pucuk. Lho. Neng, bopoi masalah, dah bang Joko madepe rono, yo laro tapi mau, madepe lah, yo ngono, beh, kaget ni bopoi ngante jumbul, nak kaget ni gak sepi ron jumbul lewi lah kui, le bopoi awak elem ni kau yang ngono jumbul kau yang kena lindu. Ya di Joko sing kenalan buning. Bali ganti. Ngesano bapane sing lemu lho ngesano delokan kaya sandesit lho. Sandesit kok gedhi. Ya. Ora. Mbah, malah kaya melok karnaval. Karnavale sesuk mbek nek macake saiki. Wes. Bapaknya saya gede, saya jago boneng. Thank you.
Oh iya. Heeh. Heeh, kudune ditutupi. Iya. Lagi nek campur sari panggungnya luwe ombo. Campur sari panggungnya luwe ombo, malah luwe leluasa. Iya. Campur sari ini meh podo karo orkes lho mas. Ini kendangnya nongko. Manggolo prai kayu pelem. Nongko. Ini apa tadi? Iya. Sek betong lho neng. Biye tau biye. Hei! Oh jaluk tambani, sik. Mene jaluk ditambani ke? Jaluk sepura ke? Salim karo bapane sing lemu ke? Salim. Jaluk sepura. Loh, moh lho, pokoknya mene gak iso ngereh-ngereh kuwi gak ditambani. Kudu ngereh-ngereh bapa sing lemu kae. Ah, lho. Wae to. Beh, jan bapane sing lemu nek purik mak peletot ngono. Sian kaya LC ki lho. Bapak tobrut. Boneng, neng, boneng, dipeluk. Bapaknya silamung lho. Dipeluk, disayang neng. Ya. Empatnya kok kayak gila tuh, pokoknya. Beliau biar mantok. Ya, sik wi, kosone kon manut boneng wi. Bener ora posisine madhepe bener ora? Wis salah nek perkara klosoe salah bisa boneng. Yo, tenan to. Kandhane yo. Oh. Piye to, Neng? Madhepe kloso wi to. Madhepe ning ndi? Oh, kandangan. Oke. Ora wong ditambani madhepe kloso ngejak madhep ning kandangan iki maksudnya piye? Rebakmu kuwe. Hafal. Malah guyangan piye to, Neng? Lha kok malah golek sing luwih gedhe iki? Wah, boneng langgan aku sing loretan ya, Neng. Sing lamune rada remeng. Arepe nek pohon bonsai. Nek lamune rapi. Ini kono paket aneh. Ya, krek hafal men. Dian. Bon, piye? Lagi. Piye lagi? Ya. Heeh. Dian. Duh. Lah bapa mbok golekne sal kloso itu pas sampe tikus apa piye kok? Bapa itu golekne sal kloso. Piye to ki piye? Oh gendut, oh jaluk gendut yang nambani, oke masuk. Ayo dut, tambani dut. Macak keren dut. Beh, iya. Ngenek guju ya dilewek, dilepung kuno. Bapak bisa guju ya, sumah heramo. Wes, nek menambani piye manut kowe dut, penting boneng mari. Wes, bambok kruwes, bambok kaplok, wes terserah dut ngidut. Wes, nek gendut gak ngatasi, wacana saya ngangil-ngangil dut. Wes gak usah diwangi gendut ae ngatas iki. Mbah mbok gemboki mbah ora wis terserah. Wes kono. Wes manut kowe. Lu maca tenan. Ya wes ayo Dut. Wih, lha sing lha sing duyek pas anu iki Pak Etole gendut iki. Piye boneng enak mangap mangap piyo. Ya jadi jaluk gendut, yang nambani jadi gendut. Gendut di pikirannya sing ora-ora. Eh yo payu darane boneng bareng iso diremet iki jane. Dut. Wayahmu nambani lho. Ayo Dut, tambani Dut. Wah, manut boneng. Lungguh Dut. Lungguhmu sira, bapak iki nek lungguh sira. Nah, tangane ning dhuwur dengkul. Awake rada tegap, Dut. Aja dikluk. Awake rada tegap. Nek aja buyi ta, Dut. Pipi tak buwi lho kowe. Ya krek iki. Papa, papa, sing ditambani boneng lho iso. Kok iso gendut iki lho. Heeh, Dut, sing segera, Dut. Tarik napas. Lepas. Tarik. Tahan. Tarik, Hus. Lepas. Tarik. Keluarkan lewat bawah.
gendut tok. Piye nang iki kene? Oh, ajak Agustusan Dut. Endut manuto dina iki ya ulang tahun bareng karo Ibrahim tanggal 12 Agustus. Tepuk tangannya mana untuk Bobo Gendut? Iki mang jane ya arep diramekne ning omahe Gendut ning Brupo Manggala pas main ning Klitik dibarengno pisan. Ono. Klip. Gendut iki. Neng, diabani neng, diabani, aku jusan neng. Oh, sekarang neng, neng komandan kita ini kutukan instruktur. Jalan cangkanan, awakmu madep manggone neng tengene, yuk bener kena tonyo kok yuk. Awak mojo neng tengene, neng cangkanan kok. Nah. Neng, aba-aba kok pantal gerak ini tunggalannya maju gerak ora obah. Maju gerak. Ayo, urung PBB iki. Iki hadiah ulang tahun mundut. Engko sore wis disiapno karo bose. Pak Nyamianto hadiahe kanggo Gendut nggo ning markas ya ning sanggar lho. Ya tak siap nih ya Neng. Oke, siap. Kan? Ya. Garis. Sing setak ning guri, setak ning guri. Ah. Lencang cepat, gerak. Anu Neng, berarti Neng mau baris kecerdaan sing kesenggol tangan ini berarti kecerdaan. Ya, rada maju. Ya. Rencang depan, Neng. Lah awakmu kecerdaan kok makane ketonyo kok nguri mi mau. Ayo siap, Brak. Rencang kiri, Krak. Bone iki diangkrek iki mapakne awak sak glintir yo. Ngene kok arep melok baris. Lengene iso sak bliku. Posisimu tegak gerak. Ancal gerak. Napa? Apa? Aba-abai bebas kok sak Agustusan kok. Wes ayo. Ayo po, ayo Dut, balas dendam Dut, ayo Dut Gendut dah jalan. Gue sama ini ditambah nih boneng nih wayah mlebu lo kayak ibu-ibu mari oleh apa sembako nek cemerintil